Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسحرا وكان ربك قديرا قال رسوله الكريم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني صدق الله العظيم صدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين حضرة المحترمين inggih sakunging para alim sesepuh binisupa ingkang kaula taati kaula mulyakaken nyanipun para bapak, dalasan para ibu, sedaya keluarga, kerabat lan pengantin, hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo sareng-sareng kita muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala inggih wonten dalu ingkang sae menika sedaya dipun paringi nikmat, sedaya dipun paringi rahmat sareng-sareng nggih sami saged hadir sami makempal wonten menika panggenan sedaya dipun paringi situasi ingkang sae, dipun paringi sehat, dipun paringi wilujeng, boten wonten aral, boten wonten alangan punapa-punapa. Alhamdulillah. Shalawat salam mugi tetep kalimpaken nyanipun Nabi Agung nggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng menggah syafaatipun, kita ajeng-ajeng menggah pitulunganipun, estu mugi kita kalebet umatipun menika pikantuk syafaat, menika pikantuk pitulungan dan mugi-mugi dipun paringi sae wilujeng bejo fid dunya hatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu ingkang minulya, pepanggihan ingkang sae dalu punika monggo sareng-sareng nggih kita bikak kanthi wasan umul kita biridha ilah bi syafaati Rasulillah ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Matur nuwun ingkang kantah dintenipun Kamis tanggal 21 April nggih 2000 selangkung magepokan niki 17 Pak ya niku Dzulqa'dah nggih. Desa Lingkong Sukorejo Ponorogo Muhammad Rikyar Rosyid ya bener nggih Muhammad Rikyar Rosyid ya. Ponorogo 17 Juli 98 Nambangrejo Sukorejo Ponorogo. Ya Mas. Adoh Nambangrejo niku. Lah nggih. Oh nggih. Bensin sak liter cukup nggih. Napa turah? Oh. Bin Bapak Sukarni kalih Ibu Sumiatun nggih. Leres nggih. Belum pernah menikah. Nggih. Pun apa dereng? Saestu Joko napa Joko kondo Joko nggih nggih Afaf Isnaimun Hanifatul Muamanah ya iki lek ngapalne seminggu mbok hafal mbok ora niki angel nggih sampeyan wis hafal Mas sinten namine oleh ya kudune ya hafal calon. Alamat Desa Lingkong Kecamatan Sukorejo Ponorogo binta Bapak Mismun almarhum nggih leres nggih kalih Ibu Supartun nggih pun. Mas kawin berupa perhiasan emas 8 gram dan uang 2.500.000 rupiah nggih sudah disiapkan sampun mengke kasuwun saksi setunggal nyanipun Bapak Senu Nambangrejo Ponorogo nggih nomor kalih Bapak Sucipto leres nggih panjenengan niki nggih Lengkong alhamdulillah Sik Joko tanggung jawab panjenengan niki mbok pilih makatan niki mengke kanthi wali saudara laki-laki seayah seibu Mas nggih
Bapak sami, ibu sami, nggih. Asma Bapak Ahan Ulil Budi Susanto ibna Bapak Mismun almarhum. Ngoten nggih. Mas Ahan Ulil Budi Susanto ingkang pinangka niki mengke akdu nikah nggih insyaallah niki pemeriksaan sampun kalampahan boten wonten alangan punapa-punapa. Pak Wali dalu menika adik kandung ingkang asma Afaf Isnaimun Hanifatul Muawanah saged dipun lampahi akad nikahipun. Pun Pak Ahan nggih jenengan remen piyambak napa wakil? Wakil mawon nggih. Nggih pun nek ngoten dituntuni Mbah Mudin biasane nggih. Nggih pun salin kalih kula Pak Wali nggih monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wali saking apa? Naimun Hanifatul Amanah. Kula saking wali pun Afaf Naimun Hanifatul Muamanah. Makilaken dateng panjenengan. Kapure nikah kawinaken. Sedherek kula ingkang asma Afaf Isnaimun Hanifatul Amanah Kalian Muhammad Rifki Ar-Rasid bin Sukarni. kalian Muhammad Riki Ar-Rasid bin Sukarni kanthi mas kawin perhiasan 8 gram lan arto kalih yuto kang 100 rupiah dibayar kontan. Oke, pun Mas Wali Pak Ahan, saya terima pasrah taukil walinya dan saya diminta untuk mewakili menikahkan adik kandung ya. Niki ingkang asma Afaf niki dipun nikahkan kalian Muhammad Rikyar ngaten nggih insyaallah akdu nikah nggih kalampahan wekdal menika ugi pun insyaallah ngoten. Afaf Isnaimun Hanifatul Muawanah binta Bapak Mismun almarhum nggih. Bersedia dinikahkan ya. Ikhlas lahir batin nggih. Dan siap menjadi suistri yang baik, istri yang setia. Ya, mendoakan suami, mendampingi apapun kondisinya. Siap ya? Siap. Muhammad Rikyar ya. Calon istri sudah saya tanya, siap dan bersedia untuk menjadi istri yang baik. Apakah sampean juga siap menjadi suami yang baik? Insya Allah siap. Apakah siap menjadi suami yang bertanggung jawab? Insya Allah siap. Apakah siap menjadi suami yang setia kepada istri? Insya Allah setia, siap. Apakah siap menerima istri dengan segala lebih dan kurangnya? Insya Allah menerima. Siap nggih? Apapun yang ada pada istri diterima lahir batin ya. Nggih. Muhammad Rikyar Rasid ini manusia ya, sama dengan Afaf
Isnaimun juga manusia. Manusia itu punya fitrah ya. Oleh Allah dikasih banyak kelebihan-kelebihan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia itu walaupun apapun kondisinya itu pasti banyak kelebihan. Maka di samping kelebihan itu manusia juga diberi kekurangan ya. Oleh karena itu kelebihan dari pasangan wajib disyukuri. Dengan mensyukuri adanya pasangan, nanti Allah akan menambah nikmat yang diberikan dari yang keluar dari pasangan. Sebagaimana sebuah ayat, kalau engkau itu bersyukur maka ya ditambah nikmatnya. Oleh karena itu syukurilah pasangan. Dengan apa? Dengan senantiasa berbuat baik, baik sebagai suami maupun sebagai istri. Bahagianlah pasangan, senangkanlah pasangan, maka kamu akan menjadi bahagia, maka engkau akan menjadi senang. Kalau pasanganmu senang, kamu akan senang. Kalau pasanganmu bahagia, kamu akan bahagia. Semakin kuat ikhtiarmu untuk membahagiakan pasangan, yakinlah bahwa kamu akan dibahagiakan oleh pasangan. Satu, bersyukur. Yang kedua adalah sabar, bahwa sebagaimana manusia yang lain, pasangan kita itu bukan makhluk yang sempurna, punya kekurangan yang harus dimaklumi sebagaimana manusia biasa. Kalau pasangan punya kesalahan, mudahlah untuk memaafkan, sebagaimana kalau Anda itu punya salah juga ingin dimaafkan. Maka bersabar adalah kunci. Berumah tangga yang utuh, berumah tangga yang sakinah itu kuncinya dua, yaitu syukur dan sabar. Syukur, sabar setiap hari. Sampai kapan? Sampai ajal ini nanti menjemput kalian berdua. Nanti entah tahun berapa tidak ada yang tahu, dan itu pasti datang. Tapi sebelum itu datang, dua hal yang wajib ada dalam rumah tangga ini adalah asyukru wasobru, syukur dan sabar. Dan itulah jimat orang beriman. Sebagaimana dawuhnya Nabi bahwa orang iman itu tidak ada susahnya, orang iman tidak ada matinya, tidak ada ruginya. Kalau dia itu mendapat nikmat, dia bersyukur, itu juga berpahala. Kalau dia mendapat susah, dia bersabar, sabar juga menghasilkan pahala. Oleh karena itu bersyukurlah dan bersabarlah dalam mengelola rumah tangga. Yakinlah seyakin-yakinnya dengan dua hal itu Allah memberikan yang terbaik untuk pernikahan ini. Yang terakhir ya, nikah adalah ibadah. Ibadah itu harus ikhlas. Ibadah itu harus sungguh-sungguh. Ibadah itu harus yang terbaik. Ibadah itu tidak syukur. Ibadah itu tidak sakarbe dewe. Ada aturan-aturan yang harus dilakukan. Maka niatkanlah pernikahan ini dalam kerangka ta'abudan ilallah, mengabdi, menyembah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Insya Allah niat yang baik akan membawa kebaikan. Niat yang baik akan membawa kebahagiaan, bukan hanya di dunia, sampai besok di alam akhirat. Ngaten nggih, pun siap nggih. Monggo saderengipun akdu nikah, sareng-sareng kita mau istighfar, sama-sama kita bersyahadat, kita mohon yang terbaik agar Allah menjadikan rumah tangga ini rumah tangga yang barokah. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim,
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان saudara Muhammad Rikyar Rashid bin Bapak Sukarni. Ya. Saya nikahkan dan saya kawinkan kepadamu Afaf Isnaimun Hanifatul Muawanah binti Bapak Mismun almarhum dengan wali saudara Ahan Ulil Budi Susanto yang sudah wakil ke saya dengan mas kawin berupa perhiasan emas seberat 8 gram dan uang Rp2.500.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Afaf Isnaimun Hanifatul Muamanah binti Bapak Mismun almarhum dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Dipun sah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin amin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan yafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika karimati sultanik. Allahumma la ta'talana fi majlisina hadha dhanban la fardah wa la 'aiban la satartah wa la hamman la farajtah wa la daynan la qadaytah wa la tifan la arabaytah wa aslahdah wa la hajatan min khawaij dunya wal akhirah illa qadaytaha wa sartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma alif bainahuma kama alafta sayyidina Ali wa Fatimah az-Zahra. Allahumma barik lahuma fi rizqihima. Allahumma barik lahuma fi dhurriyyatihima. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أنت نور فوق نوري
barokah maslahah langgeng tentrem ayam bahagia rukun sakinah mawaddah warahmah sami barokah lilujeng fid dunya hatal akhirah amin Allahumma amin. Para bapak para ibu ingkang mulya makaten menggah aturak nikah dalu punika sampun kalampahan sareng-sareng kita syukuri kanthi wasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Wonten khilaf lepat nyun pangapunten walafu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bijil langenira sang penganten putri lampahira alon kinarabak batoyoyu warna niro Solaira wingit lirham sari nurun lir widodari tumurun sari
kandi sesanti budi adil mamuring anggayuh rukuning mamitrang linambaran rasaka syukur kunjuk mring Gusti mugi tansah kajiwa kasarira mring sagu dumadi rahayu rahayu. Lah ing kono ana siyasa adiluhung kauban witing parijata pradapaning kayu manis menes manis redegaring siyasa tadi kepateganing sang ratu pinasika Atmaja putri bapak Mismun almarhum ibu Supartun ingkang sesilih Afaf Isnaimun Nanifatul Mu'amanah lon-lonan sumangga panganten putri tumuju wonten ing sasana Dampar Denta kanthi nyuwun dhumateng Gusti ingkang murbing dumadi daya panganten putri tumuju wonten ing sasana Dampar Denta lonolan jumangkah panganten putri samangke sampun lenggah satata wonten ing Dampar Denta kalajengaken nggih bedhel Sekaradi Mancawarni kembar mbayang ingkang silih kanthi syarat sarana dawa ping kekalih sampun kurnya lenggah wonten ing Dampar Denta kadya putri sang dalu nata sadina kakandhi dening ibu mugi saged sembada kang sinidya dadi kang kaesti kalis ing rebeda ring sanggu kala kusana sabaiki sampun kurnya kasembagaken dumateng kadang kula Sinoman wonten cacah sekawan inggih menika kakung kalian putri kasembagaken mangke kersa hangasta Sekaradi Mancawarni kembar mbayang kang sampun tumata wonten ing Dampar Denta Gunging Paduka Andaru kasembagaken kalian kanca-kanca saking DNA Audio. Kidong tetep
Pangkur gedhong kuning mugia tebih bebaya tebih memala manjing kamulyan. Singgah singgah kala singgah pansu minggah durga kala sumingkir sing sirah sing suku sing datang
kasat moto sing atenggak sing awulu sing abau kabeh padha suminggira ing telengging jala nidi kembar mayang kang awujud wit kalpatarus kardewa darwijaya daru kayuna purwa sejati kang kinarya rumembe asirat embunan idan pangira kiblat papat loh surya lanteng suoyote bayu bojo binodol saking hamung gugati kanthi syarat sarana dauping penganten kekalih lan kalajengaken adege tebuli selawat nabi.
Perut sidem permanem Dendrim suasana kang dumadi datan ana kang nyabawa bebasan gegodhongan kekayon tan ana obah samirana datan lumampah suket godhong kayu watu tunggak aldoko miwaku tuku tuwalang atogotan widado anyabawa ana kendhaga kencana isi tirta wening kanggo mambang Tripuspita warna awit kandil melati sarta mawar kandel kumandeling katresnan panganten putri mawar mangarum gandane ing donya tumeging delahan paripurna gati titi laksana tata cara panggih lajeng jumeneng jajar panganten kekalih sesandingan sinartan kekanten asta satuhu sajajar derajating priya lan wanita senajan wanita datan nyinggur kodrating wanita minangka garwa risang penganten sakloron datang gigang sarambut pinara sastra sarwi sininggal sindur awarni rekta miwaseta dening Rama Ibu kanthi pangajap tinuntun ing rehing kautamen pinanggya ing budi rahayu Kadya Raja Myang Parameswari Arta Tedhak Siniwaka Dambyak penganten kekalih Nimas Ayu Afaf Isnaimun Hanifatul Mu'amanah kalian Kang Bagus Muhammad Riki Ar-Rasyid tumuju wonten ing sasana rinenggung Wardaya dugi wis bisa ngantas wajibing werda Malakrama misuda putra pinanganten kekalih nulinggih Kang Hayu Afaf Isnaimun Hanifatul Mu'amanah kalian Kang Bagus Muhammad Riki Ar-Rasyid priya kang mijil saking telatah Nambang Rejo satuhu putra kakedanipun tiyang sepuh wis widagda nambut guna talining akrami risang pinahargya Surya kaping 26 Mei mapan wonten ing leladan Lengkong Sukorejo sampun tumuju inggianing tunuju neging sasana rinengga kawiryang Sri Panganten legahing sasana mulya suka ing driya risang kekalih tumuju wonten ing sasana Dampar Denta katuraken ugi wilujeng rawuh wilujeng lelegahan kanthi sekeca sadaya pandherek panganten saking keluarga agung Bapak Sukarni kalih Ibu Sumiyatin saking leladan Nambang Rejo saking hamuga gati namung ngaturaken matur agunging panuwun saperlu hamapak besang kinasih Bapak Sukarni Ibu Sumiyatin kanthi jejawat asta monggo
sami jawat asto bapak kali ibu hadiki monggo kasemanggaken monggo jawat asto saling bersalaman monggo bapak jawat asto nggih hadiki kanthi raos bongbong bungah ing manah mratandani sukeng diyo bongbong ing wardoyo keluarga agung Bawa Soekarni kalian keluarga agung Ibu Supartin almarhum Bapak Mismun doyo-doyo pinara lenggah sata wonten iring tengenal giring kuwa penganten kekalih ngaturaken wilujeng rawuh kasebagaken monggo. Sing duwung pratandha yen to badhe maraswan dumateng Rama lan Ibu tan kena ngasta duwung. Daya-daya panganten kekalih tumujeng papadaning Rama lan Ibu minangka nyuni dipalilah pangestu. Angge nyumbangun bali wis maenggal wonten ing madaning jagat padhan sapengke sageta bagya mulya. Ibu nyuni dipalilah pangestu dumateng Ibu mugi anggenyo kula bange bangun bale wisma enggal sakmangke piyantu berkah saking Gusti ingkang Maha Wilasa donga pangestu saking Ibu. Ibu Rama kula nyuwun sami sakadae dosa miwah lampah ingkang mugi kersa hangapura. Repepeh pengantin sakloron tumujeng papadaning Rama lan Ibu. Angles keges lunjung jroning balung sumsum lerep saking dampar palagahan panganten kekalih andadap anuraga sumungkem ring sandhaping risang Rama lan Ibu.
Daya lila sangkang otot bebayu satemah anglumpruk tanpa daya sang penganten. Ananging bawane wiwit timur anggung ginunggung winelek ing reh pepoyaning kautamen marmo sungkawaning penggalih malah kepara mesemu jiwat amamalaksih. Dawuh saking Rama lan Ibu Pindha jejering jimat paripeh kacancang bojong ing rikma pinedhe ing pranaja sungsuk ing sanubari datan kondo nger anakku sak lorong mung welingku yo nger siji elingo marang Gustimu elingo marang ibadahmu elingo marang wong tuamu yo nger yakin yo nger apa sing wis dadi pupujaning atimu apa sing wis dadi niatmu iso kasembatan saka Gusti Kang Maha Nasa matur agung panuwun Rama sungkem dumateng Rama lan Ibu minangka matur agunging panuwun sampun hanggula wentah wiwit alit dumugi dewasa ngukir jiwa raga mugia saged bagya mulya salaminya ing donya tumeking delahan. Katingal giat maca panganten kakalih sampun mansuling sasana sakawit arsa nindakaken sembah sungkem panganten putri dumateng panganten kakung wujuding rasa tresna asih tresna sejati sabaya mukti sabaya pati mat sinamatan sayek seka kapti manunggal nyawiji tansela ing janji. Kang Mas tomponen sembah sungkemku sembah pangabektenku mung kanggo sliramu. Iya Dik tak tampa sembah sungkemmu muga wis dadi niati awake dhewe iso kasembatan sak kabehane. Injih Kang Mas gene-gene Dik luguh mapan iring kiwa Kang Mas. Injih Kang Mas matur agung ing panuwun. Purna sungkem dumateng Rama lan Ibu sungkem panganten putri dumateng panganten kakung daya-daya panganten kakung jumeneng. Mas Riki silahkan untuk berdiri. Siap. Sambil untuk slopnya dipakai juga Mas Riki. Daya-daya panganten kekalih arsa nindakaken kacar kucur panganten kakung jumeneng arsa nindakaken kacar kucur kasuntak pangkon ingkang garwa winadahan sindur awarni rekta ingkang isuwa swiji palawija kacang kawak dele kawak beras kawak duit kawak kasuntak pangkon ingkang garwa muga-muga sing adoh dadya cedhak sing cedhak dadya sanak
pralambang wujuding tanggel jawab sandang tanggel jawab boga minangka garwa Purna daya-daya panganten kekalih sowan dumateng ibu kapasrahaken dumateng ibu minangka nyuwun idi panilah pangestu lan ugi pralambang wondene anggenipun pados pangapa boga mangetan mangalor mangidul mangulon tansah nyandung sekar sepoko mulya sawakul gedene tansah berkah maturah kathah syukur alhamdulillah saged minggah kaji wonten Mekah Al Mukarramah amin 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 ya rabbal alamin. Dahar kembel dedulangan wujuding skul punar skul ingkang awarna jenar kapais endah minangka dedulangan sarwa sarwi lawuh ati antep minangka pralambang mateping nala anggenya samya palakrama ingkang winastan skul Moncorosho wonten raos manis asin pahit kecut lan pedes pralambang wonten ing madyaning jagat padang sapanggi panganten kekalih saged anggaduh sifat lena lara lopo bungah kalawan susah sampun nyawiji dadi siji temekaning pati nggih di Mas Ayu Afaf kalian Kang Bagus Riki nggih sarwi dedulangan kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar nggih mboten napa-napa sampun Putri Dumas ingkang mijil saking bungkal caosaken menika unjukan minangkani purna tata cara krobongan tirta dawegan nala raos panta merah menika wonten kegodangan ing asepuh ambu bilih mugi-mugi anggenya palakrama panganten kekalih Nimas Ayu Afaf kalian Kang Bagus Riki enggal-enggal pinaring momongan ingkang saged nyambung sarasilahing keluarga momongan ingkang soleh tuwin solehah amin ya rabbal alamin sampun matur ageng panuwun adiki purna tata cara krobongan wonten ing kalodhagan sang punika ngaturaken wilujeng siang dumateng sedaya pandherek panganten saking keluarga agung Bapak Sukarni Ibu Sumiatin Nambang Rejo kasegetanipun lelegahan tundhun paripurnaning tata cara sapanggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman kawilujengan miwah kabagas swarasan mugia kajiwa kasarira dhumateng panjenengan kula para sepuh bini sepuh ingkang kula hormati para panggemban-panggembating projo ingkang dados pandam pandupi kalodase kaswasih salugi sedaya pandherek panganten saking keluarga agung Bapak Sukarni Ibu Sumiatin saking Nambang Rejo. Boten wonten atur ingkang endah kajawi ngunjahaken raos syukur alhamdulillah dumateng Allah Subhanahu wa taala awit kalodhagan siang punika saged kempal manunggal wonten adicara panggih panganten kekalih mugi rawuh panjenengan sedaya piantuk berkah maliki kunjuk berkahe dumateng panganten kekalih Nimas Ayu Afaf kalian Muhammad Riki Ar-Rasyid.
Salawat lugi salam ikan tasatu mandatu madu dumateng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya mawantu-wantu syafaatipun wonten yaumul kiamah saged berkah. Amin amin ya rabbal alamin. Para tamu kakung meh putri muri kasembadaning lekasing sedya Ibu Supartun almarhum Bapak Mismun agenya teping darmaning werda. Semoga sesarengan kula dherekaken maos Ummul Quran. Liridai syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana butuh ya kana sedaya. Amin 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 ya rabbal alamin. Mugi kanthi wasan Ummul Quran adicara samangke awitan telah diki bekasanipun tebih bebaya tebih memolo mancing kapulyan. Tubuli tata cara kalajengaken adigih pamaosing ayat suci Al-Qur'an debateng Roko Mas Sujianto SPDI Sasono Panjaroswara kasebagaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa'ukum harthul lakum Nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna syi'tum wa qaddimu li anfusikum. Wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa basyiril mu'minin. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asrep salebet ibadah pinido sediram tirtawan cincing sawuhnya dapi daw-daw pangatikan saking Gusti Allah ingkang kapacak pustaka mulia Al-Qur'an mugi dados dedamar lambang baita panganten kekalih satemah lestantun sakinah mawaddah tuin kebak berkah. Amin amin ya rabbal alamin. Berkah engko kalih menika hastung para pamaos sing doa debateng Romo Yai Asrori kasebagaken. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridwaillah syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Shiratal ladzina إلى هذين العرشين لهم الفاتحة الحمد لله إياك نعبد ونستعين بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم رضي الله تبارك عن صحابة سيدنا رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات والحياة والممات اللهم بارك لهما في نكاحهما اللهم بارك لهما في ذرياتهما اللهم بارك لهما في أرزاقهما برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم سهل أمورنا وحسن مقاصدنا يا الله يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paturaku ke paduwun dumateng Romo Yai Asrori kan sampun paring hastu berupa masing doa wonten ing pahargyan agung kalau dagan saya mriku doa berkah dumateng panganten kekalih Afaf kalian Wah Batriki. Kandi monggo niki ingkang ngajeng sinten? Niki murwakane lepas lajeng wontening kalau dagan sonten mriku kalian konco-konco muda tamertu muda tumarongkeng sampun paring pambiyantu awit kala wingi dugi sak menika mugia berkahi dumateng sedaya. Ngaten nggih. Monggo dumateng kadang kula Andaru kasumanggaken.
Untuk akhiri masa kesendirian, mempersiapkan hati untuk melamarmu. Terimalah diriku. Mungkin saat ini ku akan melepas masalah camku, kan ku bersunting dirimu. Jadilah kasumanggaken menika hanya rengi pasrahipun pangantir kakung menika tedhak foto. Kasumanggaken dumateng ingkang sampun kapiji minangka wot lumaraping atur Bapak Sukarni sasana panyara swara kasumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayat. Kawula nuwun-nuwun kepareng matur mriki saderengipun nyadong duduka nyuwun lumuntrese samudra pangaksami. Awit punapa kawula sampun kumawani matur wonten ing ngajeng jenengan sami boten ateges ngirangi tata trapsila awit ngemban jejibana minangka talanging basa saking panjenenganipun Bapak Sukarni dalasan Ibu Sumiatun. Ugi aminangkani setulih saking sedaya penderek pinanganten kakung saking tlatah Nambangrejo. Syukur alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kawula sak kanca sampun saged silaturahim wonten dalemipun Ibu Supartun kanthi lumampah ginanjar rahayu lajeng boten mangke aral satunggal punapa. Amin Allahumma amin. Kaping kalih gunging panuwun kawula aturaken dumateng panjenenganipun Ibu Supartun, Ibu Supartun ingkang sampun paring pakurmatan palenggahan ugi saking sedaya pasugatan ingkang sedaya kula tansah ngresepaken dumateng penggalih kawula sak kanca. Boten namung mugi-mugi sedaya kula tansah pikantuk lelintu ingkang satraju saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun kawula minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Karni dalasan Ibu Sumiatun badhe ngaturaken amanah kunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Supartun ugi sumrambah dumateng sanak kadang keluarga wonten ing dusun Lengkong mriki. Wontene amanah sepindah ngaturaken salam takdim kunjuk dumateng panjenengan Ibu Supartun kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ingkang angka kalih sampun sauntawis tumondok wonten ing dalem mriki. Nak Mas Riki Muhammad Riki pramila mekaten kalau aturaken ugi kawula pasrahaken dumateng panjenenganipun Ibu Supartun sak keluarganipun sedaya sumambrah dumateng sanak kadang keluarga besar wonten ing lingkungan mriki ingkang salajengipun masa borong
anggen panjenengan paring bimbingan utawi panglawentah dumateng ingkang putra yakni tumuju margi ingkang leres saha ingkang saenipun. Dumateng para rawuh Bapak Ibu ingkang kula hormati, mbok bilih anggen kula sowan sak kanca wonten ing dalem mriki wonten tundak tanduk solah bawa munamuni ingkang kirang pas kirang nuju prana dumateng keluarga besar Ibu Supartun utaminipun dumateng sanak kadang wonten ing lingkungan mriki. Kawula minangka sesulih nyuwunaken agunge pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Ugi mbok bilih bagan punika sampun titi paripurna ingkang teges sampun rampung. Kawula sak rombongan kepareng nyuwun pamit. Mboten namung nyuwun donga pangestu mugi-mugi lampah kula awit saking dalem mriki ngantos dalem Namangreja suang-suang mugi tansah kalih rubida lir ing sambikala. Allahumma amin. Saking kula pribadi wonten khilafipun atur tumpang suhipun anggen kala matur kala tansah nyadong dedeka nyuwun lumut risih samudra paksami. Wa akhirat dinasiratul mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa tresno kuwi saka jroning ati Via. Nah, ngoten. Rasa sayang kuwi saka jroning ati. Lah karek dirimu sayang apa ora lek sayang ya rene. Cinta itu dari hati gitu ya. Cinta itu dari hati. Rasa sayang kuwi ya teko ati, tumekaning pati. Nah niku. Jan nggih menika aturaken wilujeng sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napa Mas? Nani nono. Mongko kang Mas
Mbak Via, ampun kondur rumiyin. Niki mumpung jenengan jumeneng wonten mriki ambo bilih. Jenengan badhe pirsa Mas Anton nika. Pundi Mas Anton? Mas Anton nika kursi agemanipun menika batike. Batik napa niku? Warni coklat. Serloke songkoke cemeng. Ya, monggo yang di sini ngersak tembang nopo Pak Bu Mas? Ada lagu mungkin? Loh, kita teko kene lho iki ora sida. Suketeki dari ibu-ibu. Wah. Suketeki Pak Didi. Niki wong salah ra gelem ngaku salah ki. Contone sapa ki? Sinten niku? Lah sapa ki? Ya aku lah. Wong wedok Mas, salah ra gelem ngaku salah ki wong wedok. Monggo Andaru. Andaru, iya sih. Mbak Bila kersa nyanyi Bu?
Bu. Sini, ayo siapa yang mau hadiah dari Wisnu Mamen? Ayo sini. Siapa yang mau hadiah? Adik-adik yang di sini siapa yang mau hadiah? Saya hitung sampai 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kok oke men? Okean nggih. Karena tidak ada ceweknya turun. Yo, ceweknya turun dulu. Oke. Ini hop sudah, sudah. Ini yang pakai songkok dari mana? Dari sini. Oke. Ini pertanyaan rebutan. Siapa nanti yang bisa merebut pertanyaan ini langsung dapat hadiah. Oke. Hadiahnya rahasia. Siapakah nama Pak Lurah Nambang Rejo? Iya. Sinten. Pak Poh Kamim. Leres ya? Oke, betul sekali. Jawabannya adalah Pak Poh Kamim. Nyanyi dipilih, dipilih ya. Ya ndelok kabeh ki. Aja ditutone kamera. Kono wis aja cepet kowe iki sing iki. Lah wis kantong ngono. Lah wis. Dikantongi. Aja ditutone. Nah, wis. Hop. Oke. Terima kasih anak-anak karena yang benar jawabannya adalah itu. Terima kasih ya. Sudah. Lah wis entek kok lho. Endi? Kok iso? Sudah. Wes, nanti dulu ya, nanti dulu setelah acara masih ada. Wes, terima kasih. Kalau jagan sabenika atur panampi saking Hamengku Gati. Minangka wadul mareping atur saking Ibu Supartun almarhum Bapak Bismun ingkang sampun kapiji dumateng Gus Rohman kasumagaken. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kula hormati keluarga agung saking Popo Mesenun dalah Ibu Supartun. Ingkang tansah kula hormati khususipun para bini sepuh dalah aji sepuh, para simbah yai, para simbah haji, dalah para kidemang Mbah Lurah Mariono, dalah Mbah Lurah Hamim, ugi sedaya para priyageng pangembating praja. Ingkang tansah kula hormati ugi pengiring temanten saking keluarga agung Popo Karni dalah Ibu Sumiatun ugi sedaya pengiring saking Nambang Rejo ingkang tansah kawula ta'limi. Alhamdulillah wa syukurillah nyuwun pangapunten punika bil iktifa wal iktisor kemawon. Kaula minangkani sesulih saking keluarga almarhum Popo Mesenun dalah Ibu Supartun sepindah matur guming panuwun panjenengan sedaya sederek tetanggi tepalih keluarga temanten kakung dalah sedaya ingkang sampun hadir tamu undangan wonten ing sonten punika sampun paring doa pangestu dumateng putri inggih punika Mbak Afaf kalian Mas Riki ingkang wonten ing sonten punika keluarga almarhum Popo Mesenun kalian Ibu Supartun ngawontenaken walimatul urs. Mugi-mugi estu kanthi rawuh doa panjenengan sedaya temanten kekalih anggenipun mangayu bagya anggenipun memilai keluarga baru estu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sedaya lampahipun dipun paringi gampil dipun ridhoni kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin.
Salajengipun estu matur gunging panuwun ingkang tanpa upami sepindah malih dumateng sedaya keluarga tetanggi tepalih ingkang sampun repot milai awal hatal akhir. Alhamdulillah dumugi detik sakmangkin acara dalah acara anggenipun wontenaken walimatul ursh sampun kalaksanan kanthi lancar kanthi sae. Mugi-mugi kerepotan panjenengan wekdal panjenengan dalah samudayanipun anggenipun nyengkuyuk suksesipun acara walimatul ursh estu pikantuk ganjaran ingkang kathah ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala. Kaula minangkani saking keluarga Ibu Supartun salajengipun nyadong duka ingkang kathah mbok bilih boten saged paring lenggah boten saged paring pernah subuh gupuh aruh dalah rengkuh ingkang sae khususipun dumateng keluarga Bobo Karni sedaya rombongan estu nyuwun pangapunten ingkang kathah nyuwun ikhlas panjenengan estunipun saking keluarga ugi sampun kathah-kathah anggenipun berpikir dos pundi paring pahormatan ingkang sae tapi ewa semanten kadosipun kados mekaten estu nyadong duka ingkang kathah mugi-mugi boten ngurangi doa pangestu panjenengan dumateng ingkang putri Mbak Afaf kalian Mas Riki anggenipun nyuwun pangestu nglampahi bebrayan keluarga sehingga estu pikantuk dzurriyyah ingkang sholihah amin amin ya rabbal alamin. Kaula minangkan saking keluarga estu jawab salam sesulih saking keluarga Bobo Karni kanthi waosan Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi estu kanthi waosan doa salam keluarga almarhum Bapak Mesnun kalian Ibu Supartun dalah sedaya keluarga agungipun pinanggih rahayu wilujeng saged nderekaken sowan dumateng Nambang Rejo kados pamundhutipun saking keluarga kanthi keadaan sehat wal afiat. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati sampun dipun milai saking temanten kalih dipun milai saking ta'aruf berkenalan kemudian tahallul dipun halalaken mawi akdun nikah kalajengipun mangke ta'awanu alal birri mugi-mugi lampahipun dipun paringi sae kalian Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun temanten kekalih mugi-mugi boten ta'awur anggenipun nglampahi bebrayan sehingga nderek nopo sesuai kalih sunnah dalah kewajibun anggenipun nindakaken bebrayan keluarga antawisipun Mas Rizky kalian Mbak Afaf. Estu kaula saking keluarga nyadong duka ingkang kathah mbok bilih anggenipun paring pahormatan napa kemawon kirang ngremenaken penggalih panjenengan sepindah malih kaula estu nyadong duka nyuwun agungipun pangapunten salajengipun doa pangestu panjenengan estu kasuwun katilar dateng dalem mriki supados anggenipun nderekaken bebrayan doa punika estu dados doa dipun ijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun mbok bilih sedaya tamu undangan dalah sederek dalah khususipun pengiring saking Nambang Rejo saking keluarga Bobo Sukarni badhe nderekaken kondur kawula minangka saking keluarga estu namung nderek doa mugi-mugi jengkar panjenengan sedaya saking dalem mriki dumugi suang-suang piyambak-piyambak estu pinanggih rahayu wilujeng sehat wal afiyah boten wonten ewet setunggal punapa sehingga gantos wekdal saged sareng-sareng kepanggih malih kanthi keadaan sehat wal afiyah amin amin ya rabbal alamin. Mekaten saking kawula para bapak para ibu hadirin keluarga agung Bapak Sukarni Mbah Lurah Mariono Mbah Lurah Hamim dalah saya sedaya Mbah Yai anggenipun dados talang atur saking keluarga almarhum Bapak Mesnun kalian Ibu Supartun kelepatan kekirangan saking samudayanipun estu saking kawula pribadi nyadong duka ingkang kathah wa akhiran billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur agung panuwun dumateng Egang sampun kapiji minangka talage basa saking Hamu Bugati Hamu Bilih. Tata cara wonten ing kalodhakan siang menika semoga katutup kanthi wasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kalian Andaru kasumanggaken Andaru dados kebak kasihan sayang.
Mbak Yuni. Matur nuwun, lagune gala-gala to Mas. Nggih. Pungkasan sumangga katutup kanthi waosan hamdalah. Kalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Jawa-jawa jantira sampinangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gala-gala ayo deh, sikat. Penyanyinya kon rada rene Mbak Yun. Ya Amsterdam karo mriki. Tah kita nang joget lho cah ya, tak kon rene lho. Ayo. Pak Kolis bibar niki foto nggih Pak Kolis sekalian. Nggih, Pak Kolis bibar dar mangke kersa foto. Ayo. Iki lho. Ayo cah. Hey. Mriku. Awar tahta. Lah winginge Mas Alan. Ayo Rik. Santu ya. Foto Mas Kolis. Nggih, Pak Kolis monggo. Mas kelang anteng repon siji. Satelit kanggo tombo kangen iki. Prasa satimpi. Ya maju sini aja, maju sini semua. Ya maju sini. Mari. Mbak ngantennya di sini, Mbak ngantennya. Ayo sini. Sikat ya. Ayo ya. Oke. Ayo. Datio tombo kangenku kangenmu. Mbak yang hijau ayo silakan gabung sini. Ayo. Asoy sayang adelit kanggo toso kangen iki rasa satimpi goyang mas sangi rasa kangen wis bisa mari ngimpi turun tetangi Ini gimana sih Noman? Apa Mas? Lanjut. Lagu